Wilujeng dalu, selamat malam Mas Mio. Ah. Wis muni urung? Halo. Ah, muni. Cacah HR jarak. Jarak. Jan suwe rapet to. Selamat malam. Selamat malam Mak Cangik Yulimbo, Mas Akbar sing bagus dhewe. Amin. Nah, bagus ora ngerti kanggone konokan. Sik, maksudnya piye? Ki lagi ketemu kok tembungmu kok wis ngabangne kuping. Konokan ki kanggone ora mungkin nguyuh tok ya bar. Terus maksudnya? Oh, yo kenek yo kang kok tak WA. Iya. Aku rung wayahe. Mas Dalang untune gingsel nek mundak bagus. Nek gingsel wau teng nggen pondokan kuwata sing nyuwun foto. Amin. Wajan kok enten sing lemu wau Pak Iyange jenengan sing anyar to. Wah, mboten niku priyayi mriki kok, priyayi pengkol mriki. Oh, aku ke salin ning kono ki ya enek sing nunggoni pacarku anyar, Mas. Pacare Mas Mio baru? Neng kene ki. Siapa namanya Mas Mio? Lia. Oh. Lowemu. Lia iki pacarmu sing anyar. Nah, aku lemu, awake lemu banget. Make up ditunggoni. Ning andeng kuwi ambekane iso Wos. Ngadeg ngenemak kerengkang brut. Ngosek to, duwe pacar lemu ngono kuwi sampean tapi yo tetep sayang, tetep cinta ya Mas ya. Sayang to. Karo Mbak Lia kuwi. Enek irite, Mas. Lho. Mbak Lia niku? Oh, rasa dadak tuku kasur. Oh. Cekel banteng buk lah iki. Wong lemu malah angel lho nek ora nggo bantuan laler ndak iso. Lho, lah kok nggo bantuan laler? Ora maksudnya iki Mbak Lia ki. Ayo. Tapi sampean kan nyuwun sewu. Iya. Mlebet nggene Astabrata niku kit milai mlebet sak ngertos kula dites keperawanan. Nek sing cilik-cilik ngene iki kan jelas penak. Banyu dikekne bak wae rinso. Plukuduk. Oh, lah kuwi isih perawan. Nek Lia. Sik dibaleni sik. Wong nek jek perawan, tandane nek dilebokne banyu, bleng mesti banyune munine piye? Plukuduk. Niku jek perawan ya? Sik perawan. Lah nek Mbak Lia? Lah lebokne banyu bleng banyune sat. Berarti ngono kuwi piye? Kuwi termasuk perawan apa ora ngono kuwi? Nresep kok perawan piye? Masaku kok nggarati. Alhamdulillah lautan manusia luar biasa mirsani Mas Akbar. Tepuk tangan buat pagelaran wayang kulit. Tepuk tangan. Alhamdulillah. Kula dongake ingkang sami rawuh mugi-mugi pinaringan sehat. Amin. Kathah rejekine. Amin. Barokah donya akhirate. Amin. Rejekine kathah turah blawah kenging kagem tindak ngibadah wonten ing Mekah lan Madinah. Allahumma amin. Barokah sholawat sholatullah salamullah ala toha sedaya. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Pada kesempatan malam hari ini acaranipun bersih dusun. Bersih dusun, Mas. Reresik dusun nite an-nadhofatu minal iman. Artinya kebersihan itu sebagian daripada iman. Resik dusun menika berarti diresiki laire nggih batine. Betul. Nggih kolbune nggih rejekine. Amin. Napa kok rejekine nggih diresiki diculne kagem sedekah, dana rasa, gelar pakeliran wayang kulit. Dari 430 kakak terkumpul dana sekitar 50 sekian. Wah, kagem gelar pagelaran wayang kulit wujud melestarikan budaya seni tradisi, Mas. Amin. Amargi napa ini dulu media siar Islam Kanjeng Sunan Kalijaga tetap diuri-uri sejak
Teng riki wayangan pertama nek mboten klintu sejak tahun 1973. Wah, wayangan teng Pengkol niki. Dugi sak menika tahun 2025 rutin enek gange mung pas corona nika, Mas. Nggih. Kula apal. Kok iso apal, Mas? Oh, teko Pak Sukardi yo. Tak kira nek atimu ya ati Pengkol kene. Lho nek kula nek kali piantun Pengkol pun bate. Apa nyedulur? Nggih, nyedulur mugi-mugi panene brambang sae. Amin. Regane nggih sae. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sing baku mboten namung rega lan brambang ingkang sae, mugi-mugi dipun barokahi Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin ya rabbal Wonten alamin. ing tlatah Pengkol. Pengkol. Otak-atik gathuk nggih, Mas. Pripun Mas? Pripun Mas Mio? Pengkol. Pengkol. Ping rakaping anggone gelar pakeliran wayang kulit. Nggih. Kol. Kolaborasi antarane musik pentatonis dan diatonis dipadukan jadi satu menjadi pagelaran yang indah. Desane napa niki? Ngrami. Ayo. Ngrembaka rahayu misuwur masyarakatipun. Wah. Ngerami itu ngrembaka rahayu misuwur. Wah. Kecamatannya Sukamara. Suka wis ngarani, mara wis ngarani sapa sing mara rene manahipun atine mesti suka. Mesti seneng. Mergo ditanggapne wayang. Mboten namung niku berarti masyarakatipun ugi grapyak semanak. Betul. Luar biasa. Priyayi kene grapyak Mas ya. Grapyak niku pladene nggih bergas sedaya. Dagelan agek teko. Wah, Mas Meo teko langsung kopi, teh, dahar. Saking bergase urung diombe diundur neh. Niku dijoli sing langkung anget lho, Mas. Sing langkung panas. Tapi piantun mriki jelas kompak. Kompake, Mas. Deloken ora sandadak dikongkon kabeh do madhep rene. Lah iya wong hiburane, pusat hiburannya menghadap ke sini kok. Lah kae kok enek madhep rono sitok wong nguyuh. Kok yo awas men karo wong nguyuh iki lho. Nggih bakul dukono dukene luar biasa. Alhamdulillahnya juga, bersyukurnya juga malam ini diparingi terang. Alhamdulillah. Niku berarti awet dongane sedaya masyarakat wonten ing tlatah mriki. Nggih. Badhe mirsani wayang ya Allah jenengan paringi terang. Alhamdulillah kaijabah. Bibar isak wau pun kula gawakne uyah kok, Mas. Wah. Nggih kula ubengi panggung mriki. Kula gawakne uyah. Saiki mertua. Nggih. As Akbar saiki mertua. Kuwi nyapa kok malah wedi dhewe aku. Aku saking gumune. Iso terang ngeten kula gawakne uyah kula ubengi panggung niki wae. Uyah carane iki syarate pirantine siji uyah. Loro tahu enak kuwi engko. Tahu karo uyah engko disambi enak. Dadi nyuwun sewu lho Mas. Piye. Mbok menawa nek enek petise. Kok malah eneng ngombah tuwek kok terus uyah. Tahu nyuwun sewu lho Mas. Pripun? Nek babakan udan. Lho. Oh, udan. Udan saka etan tolak bali ngetan. Udan saka kulon tolak bali ngulon. Lor. Tolak bali ngalor. Kidul. Tolak bali ngidul sing ora sisa sitok. Apa kuwi? Udan kon dhuwur. Mesti jeglok. Terus ora dhewe ngejak kancane lho mesti. Ngejak kancane akeh. Aku dhewe lambeku keploh. Nek lambemu kuwi tangi turu wis udan terus kuwi. Ayo. Lambe kaya ngono apa iso muni, Mas? Apa iso dimanfaatkan ngono maksudnya? Iso. Maksudnya ada kegunaannya. Bisa. Kegunaannya lambe sing kaya ngono kuwi ngopo? Kowe ora ngerti nek aku numpak motor. Lho. Lah nyapa hubungane untu karo numpak motor iki lho? Aku nek numpak motor suarane lambeku kaya gendul kena angin. Piye kuwi? Wah. Bianterne wer iso pak. Ngono ya? Nggih, nyuwun sewu lho Mas. Pripun? Ngono kuwi aku ya tau kuwirangan kok. Lho, masalah apa? Pas tuku tiket sepur ning stasiun. Ngelungke dhuwit ning loket tangan urung teko nggon untuk mecahke kaca. Kuwi jenenge untung gragas kuwi. Ayo kuwirangan ya asem. Tapi nak ngono kuwi maksudmu dalam berumah tangga, ngono ki aman ya Mas dalam aman. membangun rumah tangga. Ora ngerti spesiale wong untu monyong sampean. Lho, spesialisnya untu monyong niku napa? Apa mencium irung-irung kena lambe mak. Kauri. Ngono ya. Ki sindan-sindan iso malah kiri-kiri.
Rumangsa. Sinden sakmene mbane jagoku ya sitok. Apa? Yuku pinggir dhewe kalau. Kok ketoke kok anu to, mempunyai hubungan sama sinden pojok dhewe to sampeane? Lah hubungan piye liyane nyinden terus kono maca mantra. Sinden pojok niku? Heeh. Maca mantra piye lho? Lah kono piye diluk-diluk masuk angin. Terus lupute ngono semlemet kene madarane. Terus engke wis mudhun engke mbuh mending beser mbuh. Ya letaknya di pojok, nanti ono oleh yuswane pun sepuh, dadi umpamane masukake dulu umrah. Tapi ya matur nuwun, pesinden ingkang sepuh menika anggone nyecep uyah niku ibarate pun langkung kathah timbang sing nem-nem. Betul. Terus setiap pagelaran wayang kulit mesti enten ingkang sepuh, ingkang tuwa. Wong tuwa niku wis tau dadi cah nom, ning cah nom urung tau dadi wong tuwa. Oleh karena itu kita harus menghargai setiap orang tua. Betul. Apalagi orang tua kita sendiri. Kuwi wajib ta. Wajib. Cak lupute dinggo nyinden nggo tuwek-tuwekan karo dinggo tunggu cok bakal, Mas. Kok nemen-mene lah sing ujubne sapa nek ra si tuwek mosok sing nom. Ya para-para ahli agama teng Pengkol mriki to. Mosok dadak sinden Astabrata kok iso ngujubne selametan ujug pakal. Tamet lho juk engke. Gek terus deloken nyuwun sewu. Pripun? Nek lenggah ngene ketoke gatel mbombo. Pripun? Arep ngukul kan ora penak. Nggih. Dadi njur kono ngene. Pripun nek lenggah piye? Nek lenggah nek lungguh plek ngene iki arep ngukur kok ora penak akeh men wong. Terus iya tak kukur ngene. Nek mau ngempatne kok ngantek tekan kono. Lah kula ngematke keke ngandhap wae. Liya ya isih melek. Ya, kowe munggah panggung apa piye? Jepluk apa ora? Jan. Nganggo rasukan apa to Mbak Liya sing nganggo rasukan apa? Iki biru padha karo terop. Kowe kira-kira klambine turahan terop. Iya, wah lah kuwi kae iki dadi ontran-ontran kok. Piye? Bekas sepanduk iki dienggo klambi karo Ria. Oh, bekas spanduk. Bekas sepanduk. Lah bekas spanduk biasanya nek tulisane to. Spanduk kolam renang. Dadi begitu dienggo ngene iki lah kok pas kene enek tulisane. Tulisane piye? Kedalaman 50 meter ngene. Wah, iya. Ndah neo. Lah wingi enake malah apik neh. Apike? Bekas sak kebo pupuk mbombo. Heeh. Lah kene iki lha kok enek tulisane berat bersih 50 kg. Nganggo ngono kuwi ya. Dinggo sing ngisor nggih rok. Lah jaremu nak Mbak Lia pacarmu. Kowe ya aja gelem kalah nganggo bekas spanduk, nganggo bekas pamflet no. Iya, tahu. Oh, tahu. Tak nggo kathok ngene iki malah enek tulisane kok. Apa? Jangan digancu. Ya apa? Tenan bekase nggene pupuk nika lho. Sinden-sinden Astabrata buahnya. Luar biasa, ayu-ayu. Ayu-ayu. Ngene iki teko omah bojoku kudu tak pateni. Dipateni lampune terus ngibadah salat tahajud. Pikirane aja teko ndi-ndi. Orang itu harus menjunjung tinggi nilai kesetiaan. Oh, setia aku, Mas. Istri itu wong enek tetep bukan ngene Mas. Piye? Wong rabi kuwi seneng. Ning aja seneng rabi. Kowe teko ndi-ndi. Siji dinggo selawase Mas. Nyuwun sewu kula dereng rabi nyuwun sewu. Ning kula namung penyambung lidah karena dalang itu penyambung lidah dari para-para sesepuh, para-para senior gitu. Setia itu perlu. Oh, perlu. Luar biasa. Wah, wong nek ora setia biasane ngentut ae ngono. Ibaratnya Mas, ada perumpamaan cinta itu buta. Cinta itu buta. Ibaratnya sak elek-eleke bojomu. Nek kowe ana dalan petuk cah wedok ayu, buta, meremo ning bali ning omah. Dengan prinsip ora ana wong wedok ayu sak liyane bojoku. Ngono kuwi lakonono. Lah iya, tak kandhani kowe iki krungu apa ora kuping? Lho. Kok malah ngandani aku. Mas, pripun? Sinden sakmene mbiyane niki lho Mas Dalang. Mbok dijumenengke. Lah iya no, ini ada Mbak Rinvi. Saya belum pernah bertemu, baru di panggung kali ini bertemu. Luar biasa. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak cium. Tak sayang. Lah sayang ki nek ra cium ya ora penak. Nek sing nyium kowe munine Diagem mic-nya Mbak Yu. Anu disepoti ta. Astabrata. Ya. Mangga.
Wae so kaya kelir dadi jaran nduk jarane rok digo jarane digo Lah niki mengke mawon. Engko sik. Sak cukupe, Cok, sak cukupe ae, Cok. Ya, untuk pembuka dulu. Mas sabar. Dalam. Iki umpama jaran wedok. Heeh. Aku ya pengen mengendarai. Pripun to? Kok Anu- mengendarai niku maksudnya? Loh, kan lumrah to, Nduk, jaran iki tumpakane menungso. Oh, ngoten, Cik. Mengendarai kuda, baik jalannya. Duk, tik, Tapi tak, biasanya niku lek kuda niku sesuai gender. Lek Weh. jenengan gendere cowok, berarti kudane ya kudu cowok. nek gendere Cewek, cewek. ya berarti kudu cewek. Oh, iki berarti jaran cowok iki. Niki Iki saya tak deloke. Niki lek niki banci niki. lho kok banci. Jaran Pripun? banci. Selamat malam, Mbak Rinvi. Selamat malam Wilujeng Mas dalu. Akbar, Wilujeng Dalugi. Baru malam ini kita bertemu nggih. Enje, alhamdulillah. Handerek tepang Hangladiwano. Sinten nama lengkapnya Mbak Rinvi? Oke, perkenalkan nama saya Rinvi Ananda Mas Akbar. Rinvi Ananda. Iya. Kelahiran dari mana Mbak Rinvi? Kelahiran dari Tulungagung. Tulung Agung Kutha CT. Kula Kota JD. kula meo. Ora takon. Ora takon. Mbak Rinvi, Anjir, Mas Akbar. Panjenengan menika kelahiran tahun pinten, Horo? Kelahiran tahun 2004. Berarti ngisorku 4 tahun. Patang Mas Dalang. tahun. Heeh. Nek kuwi pomo gesek nggur 4 tahun ngono. Heeh. Cocok. Mbak Rinvi. Dalam Mas Akbar. Kalau saya itu kelahiran tahun 2000. 2000. Panjenengan 2004 nggih. Nggih. Berarti ngene iki aku ndak krasa, Mbak, nek sampeyan ngisorku 4 tahun aku ndak krasa. Lah krasane pripun? Lah ngaten maksudnya sampeyan berada di bawahku kan kula mboten krasa. Nggih. Modus. Terus berarti Salaman dulu, salaman dulu. Rian. Alah. Ya Allah, derdek. Pengen piye? Lho, jenengan ki pengen salaman to? Pengen salaman lho. Pak D. Salaman lho. Mboten salaman. Pak D, aduh, ngedoke rego iki. Lho, Nyeluk aku ora Pak D. lah pripun? Bro. Oh, bro, oke. Tadi Bromeo? Heeh. Oke, salaman Rian Bromeo. Bro kudu bro. Lah nggih. Bro, kok Loh, bro? tapi lek alon dadine bro. Nggih Ah, no? iya. Nah, Lah, salaman dulu Bromeo. ya Allah, hayu. Mbak. Nyapa. Kok yo minggu. Dibaleni tak Lho, dibaleni kok kono, Mbak. Kok kono, Mbak. Salaman, Om. Dari sana, di sana. Nah, iya, Salaman tadi. dari pojok. Dari pojok. Kok kono. Manut aku, tak golekne. Wis. Ayo 1 2 3 Selamat malam Bromeo. Ya Allah. Telek. Nyapa kok telek lho. Aku ora badan. Lho, Kok ora badan. dereng to? Dereng salaman to? Salim. Lah nggih, pripun to? Salim. Salim. Ah, boyo ngono kuwi dran to saliman. Jejer. Kowe Pripun? nyapo mbok ambu barang lho. Nyapa? Kok didilat barang. Gila nih. Jejer. Jejer. Bayo. Condronen, Mas. Bayo iki umpama dadi manten no bayo. Piye? Sing wedok kaya Komorate, sing lanang kaya Komodo. Lah nek pomo jejer mlaku ngene iki pomo sing ngerti rodok kene kan awas. Oh, Mbak Sinden karo dagelan sing rodok mburi mesti gak ketok. Lho, sindene bar tuku kirik.
Aku ora omong lho ya. Gak omong ya. Mbak Rinvi Mas menyapa Dan. masyarakat dulu, menyapa Wah masyarakat. nggih niki saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih niki ngaturaken wilujeng dalu selamat malam kagem para tamu undangan ugi kagem warga masyarakat pundi Wonten Pengkol. Dusun Pengkol. Nggih, ini bersih Nggih. dusun, Ini Bu. acaranya bersih desa ya. Atase dusun niku dusun. mawon saged iuran rutin kuat setiap tahun berarti ndudeke yen to masyarakatipun sayuk guyung. Oh, Masya Allah. Berarti didoakan dulu khususnya untuk warga desa Dusun, Pengkol. dusun. Dusun Pengkol. Oke, mugi-mugi bagas kewarasan, Amin. diparingi rezeki berkah barokah babrah melimpah. Gek munggah neng lah. Gek tuku om, Mas. saksa, Wah. tuku sapi per, Rah. gek turu mlum. Turu. Dulu. Lho. Apa tadi? Si tukang ngenong. Kok sapa to sing kemeng sing ngomong sing banter kemeng sapa? Sing ngethuk tukang nerang hujan. Heeh. Mbak Rinvi. Enje Mas. Wah, luar biasa panjenengan kelahiran tahun 2004 nggih. 2004 nggih. 2004 Tulungagunge pundi lho, Mbak? Tulungagungnya bagian gunung Mas Akbar. Wow, Sendang. oh Sendang. Iya. Loh, KKN saya itu di Sendang. Loh. Di Tugu. Loh. Tugu Sendang. Lah itu rumah saya. Sama di Gatuk-gatuk nih. sumpah iki gak ngapusi iki tenanan iki. Iki cekek glegek. Cekek KKN ku ki ning Tulungagung di dusun Tugu Sendang. Tugu apa desa ya? Tegek Desa, Desa Tugu Sendang. Daleme Pak Parlan. Betul. Andekno aku mbiyen KKN ning Guyangan. Wah, Loh, kowe nganggo penelitian. betul sampean ilang ya to Mas? Oh, jenengan nggih tugune nggih. Enje, pas lapangan tugunya. Lah Tugu kok cilik. Loh, ini Tigi namanya. Oh, Tigi. 1 bulan saya di sana, Mbak. Oh, 1 bulan, 1 bulan je. Benjing lek sowan teng mriko malih, monggo mampir. Aja mampir. Maksudnya mampir ning ngarep omahku ki nek bakul ngono lho, Mas, takon Musuh tumbas. bocah iki jolan sandal si wedok meteng. Mbok mampir neh wah jan. Ayo, saiki ngene. Saiki ngaturke tetembangan. Eh. Aku pengen nyicipi suarane Mas Mio. Ayo. Aduh. Wah, bene kok medhe silit pitik. Jaremu nyicipi, Mas. Suara. Lah iki gak dimainke eman-eman to. Lho, lah nggih Mas suarane panjenengan. Di panjenengan bawa sik. Bawa. Digandrung dulu mengko sing nembang baru Mbak Rinvi. Oke. Bawa apa wis sembarang pelok. Tak gandring ya. Gandrung. Lho, gandrung, nek gandring ki pitik apa piye kok digandrung? Gandring bareng. Lam tilan. Iya. Perjiwatan pagulingan. Wah, sing lanang entuk anugerah sing wedok musibah ya. Ben pisan-pisan ngrasake musibah. Nggih. Ya. Gandese luwese aduh nimas dalange pengen. Ki lho aku entuk WA Pripun? saking Bumeo. Loh, Ayo, wes iki wes bahaya iki. Iki mesti adu-adu lho, Bro. Bumeo. Lah iki lho. Nyapa? Mas Akbar mangke rampung wayangan Meo mang pateni kula kalih jenengan mawon. Oh. Ya, dalah. Dita. Nah iki lho diwaca. Oh, lha iki lho, bar engko urip noneh. Wong mati. Masane. Ayo. Cah-cah yo gelem. Aku ki repot lho duwe bojo ayu. Tak tinggal ngomah kok disuluh tangga. Jak tanggapan nggih kerayan yoga. Ayo. Ning kuning. Lancer kuning kinawa liyan. Ayune
boten pun kakang dhewe. Gonge manual. Wayah tak ngempul mau udut ae. Wayahe ngempul udut lali le ngempul kempul dhewe. Iso Pak ya. Iso nggih berarti iso kempul iso. Mau bas iso ora? Bas. Oh, apik ya lambene ya. Multifungsi. Multifungsi. Mau dadi kloset iso ora? Ora iso ya. Ora iso. Ya. Nyapa. Terus cangkem ku arep mbok uyuhi. Ora, ndak. Ayo kudu gelut ae. Ora. Mbak Rinvi. Nggih Mas Akbar. Hanembang. Supados Siap. hanglipur para marga masyarakat mapan wonten ing Hapengkol. Ya. Pengkol nggih. Nggih. Dadi perkara Anu, Mbak. Nggih. Niki wonten pamundutan liwung kalih ninggal katresnan paduka panjenengan milih ingkang pundi? Nggih, ninggal katresnan mawon nggih Mas Akbar. Ninggal katresnan nggih. Digarap jaranan pareng. Pareng. Nggih. Nah, ninggal katresnan. Engko nek wis suwuk ya ta, nek wis suwuk solah jaranan. Ki bocah iki ketoke wis moh karo menungso. Dateng napa? Lho atase nyanyi njaluk digarap jaran. Lho, Maksudnya iramanya. iramanya moh. jaranan Tak kira kowe nggih. njaluk digarap jaran. Mboten njaluk ditukokne jaran ngono maksudnya. Ketokno ciri khas Tulung Agungmu, Mbak. Siap. Ciri khas Tulung Agung tidak ada lain yaitu adalah Hasinde Rewe. Aku tahu goleki ciri khas petuk ciri kabeh. Yo, coba kaya ngapa? Ninggal katresnan bersama Mbak Rinvi sapa mau? Rinvi Mewati. Lho kok yo ngeleh-ngeleh jeneng ki yo kok nyapa. Ananda nggih. Ananda. nggih. Ananda Sumeo. Bulan apa Mbak lahir jenengan? Mei Mas Akbar. Gemini ya berarti ya. Gemini. Lah jenengan kok sumerep? Yo no nek Mei iki Gemini. Oh, soalnya Gen Z nggih. Gen Z. Nggih, lek Cak Meo bulane napa? Trowelu. Kok trowelu ki niku siung. Pokoke aku apalku Trowelu. Oh nggih, pun. Kula kinten nek Oh, soalnya gisul soalnya nggih. Solok sak cangkem kabeh. Lho lah niku bahasa halusnya gingsol. Wis apalku laire tahun piro Trowelu. Yo, coba kayak ngapa ya? Digarap jaran ninggal katresnan bersama Mbak Rinvi Ananda Made in Tulung Agung. Yo, coba. Asta berapa?
bergoyang. Dihabiskan. Yo. Ojo lali paweng aku. Kemana kang mas? Janji aku kang setia satu Lho, lah kok mbok buka ning kene iki lho. Weh. Oh. Gojara. Tak kira nek arep. Awas. Wah, jarane lanang kesenengan.
Ganongan. Batalipun risang pate pucung anom. Ingkang ngrepek bibit dalem prawadya saking Bantarang Edo. Komplit. Oh, ganongan. Ganong. Wah, iki. Yuk. Ganongane cilik kaya roti. Totalitas luar biasa. Waduh, arti tali enek sanggule. Ubetno oleh gulu, Nduk. Awas minggir. Ayo senggak kabehnya. Untune kemeng, kurang gede. Oh, kono. Makane ancang-ancang, heeh. Duwe untu kudune monyong sing gede. Jungkir balik oleh ning aja menek. Engko suwek. Jarike iki lho, Dik. Ayo. Hop. Alon. Ayo.
Kleru Mas, kleru. Iki wong nggih pancatan. Sampeyan ning kono tak kira apa ngono? Kaya apa? Koson. Bagus e ngene kaya son. Oh, Ya saiki sampean. Yo, ganti. Ganti Mas Mio ki mung wis joget sak kayange. Kok iki? Oh iya iki. Oke, gonen. awas. Lah wong raimu wis kaya ganongan to. Gua ya. Kursine ndi? Lah aku nek trimo ngene tok mah. Lho nyapa? Atraksi nu. Mbok panggung pisan. Oh iya. Waduh. Oh iya. Wah. Ayo yo. Oh. Tunjukkan ayo Mas ya. Nah. Awas. Kok iso bathuke kena untu lho. Iki umume ganongan ki. Lho nyantol Mas. Piye ya iki? Kok lah ya kok kowe buta cakil umume lek gawe ganongan iki ngene ya. Lah iki ngene. Ora mentolo nyawang aku. Mas iki mun Golek tepak. mangan camplokan. Heeh. Kok iki diumbah ping 7 ya? Kirik. Ayo coba kayak kamu. Yuk. Oh. Hei. Oh. Oh. Sampeyan saiki ning kono meneng karo ngene ya, sik meneng. Karo ngono tapi panggan. Heeh. Kaya mang. Oh, ngono, oke. Loh, aja ngono, sampean ngene. Nah, ngono lho. Nah. Hei! Iya. Perokno kok malah. Ya, ngono. Bayo aku. Ayo, pas matane. Ayo. Ci. Piye ya? Wis. Wayangku remuk kabeh engko. Ya ora apa-apa mau rusak ning kene berarti kan sitok tak pek. Niku angsal. Alhamdulillah. Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Brambange batine akeh. Amin, nggih. Wah. Kenapa mbok malih niki dilangkai yo nggih? Aja. Jereke Pak Heru. malih ho. Oh, waduh Lia. Lia. Wah, iki to, Mas. Ya Allah. Ndi to Lia ndi? Lah apa Mbak Lia sing dikene kene? Ayo jak rene. Ya. Ayo. Ayo. Wah, lagi bapane ngono iki. Warok. Ji.
ora ndomo ento. Salaman Mbak Lia, salaman. Selamat malam Mbak Lia, Masya Allah. Ada. Ora Dikapake demek to, ora. Mas. Oh ya. Ojo kenceng-kenceng to Mbak Lia. Iki bocah halus kowe iki mosok sampe kelaran. Jajal kono. Ora mungkin nyuwun sewu Mbak. Dikapake to bedane podoane. Anu kuwen cengtet. Iya. Nyuwun sewu ngagemik, Mbak. Ngagemik. Amar samanane malah. Iki to pacare Mas Mio iki. Wah iki to, layakno sampean gak iso bengi pitung gak iso turu pitung bengi pitung dalu ki ya iki to. Mergae kebleken ampek. Alhamdulillah gak kebetulan. Iso ngomong. Lah wong kok piye to? Oh iya iso. Jajan Mbak, sampean Bokro iso kulkas, goyang berat, iso joget apa gak? Iso. Reyok Ponorogo. Ayo. Ganongan. Wah. Ayo Mbak. Ayo. Ayo Mbak, tak sawer yuk. Peseki bombong iki. Ayo lho. Nek iki wis rasa nggo dadak merak iki, yo. Ojo dhuwur-dhuwur. Aja duduk. Aja mbok terane. Aja. Aja mbok terane. Mengko kodoke mlebu. Gak apa-apa semene wae. Tapi kae kan nggo katok jero. Oh iki arep golek ning katok jero bingung lho. Ayo. Sumo. Hop. Lindu. Wong dikon joget gak nang malah ngetokne sumo. Wes makasih Mbak Lia. Terima kasih. Wes Terima kasih, wah Jan. Oke, sebentar Mbak Lia. Terima kasih ya. Oh dibalekne. Tak balik kene. Nah, kowe sitok kas. Heeh Mas, mbah nuwun. Ya ora Pak, apa-apa aku iki ya. yo nek ngowahi wong kok. Ngono kuwi sok to. Ngono kuwi sesuk-esukno pamer. Iki iso mudhun apa ora? Jabang bayi. Lah, malah anjlok. Malah anjlok. Kawan ki nyapa kok. Lah wong kono kon dhuwur wajur mak jeleng ngono. Istirahat dulu Mbak Rinvi. Oh nggih, terima kasih istirahat Mas dulu. Abang. Luar biasa. Luar biasa. Wah, Jan. Ngono Piye? panitia iki disaranke meo padha emoh. Dilanjut ya, Mas? Oke. Mbak Renjel karo Mbak Yola jumeneng bareng. Ayo, Mbak Renjel karo Mbak Yola. yo yu Rangel. Kleru. Sepatica, yuk. Halo Bandung, ibu kota periangan. Halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama beta tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api, mari bung rebut kembali. Wah. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Renjel. Wilujeng dalu selamat malam Mas
Mas Akbar. Wilujeng dalu juga untuk Mbak Yolanda. Selamat malam Mas Akbar. Iya. Wilujeng dalu Mas Akbar. Heeh. Lama tidak jumpa sama Mbak Renjel sama Mbak Yolanda. Ya lama sekali ya Mas ya. Sudah berapa tahun? Berpuluh-puluh tahun ya Mas. Nggih, ya, ngaten iki nek kula ndalang ditunggoni Mbak Renjel semangat kula tambah 30%, Mbak. Ngapa nggih? Kajarine Renpi. Mukidi. Ya ngono ki ndak apa-apa ya Mas ya. Ndak apa-apa, ndak apa-apa. Ning dhuwur ngene iki ora apa-apa Mas. Ora Punyanya masalah. umum ngono ki. Kok Mas Mio, Tun. ini sama-sama lulusan dari Institut Seni Indonesia Surakarta. Isi, weton isi niki. Lek tengin jenengan. Nek Mbak Yolanda liting kula. Nggih. Nek niki di atas kula. Oh. Lah kowe apa lali? Napa? Aku rektormu lho. Wah ya Allah. Kayak ambruk langsung isi langsung. Lho Mbak Renjel niki anu lho, juga mempunyai talenta yang luar biasa. Apa iki kok apa ya iso jaran? Mboten. Mas Teh ora jaran. Lah, Upami ngendang pripun, Mbak? Wah lah iki. Wah. Langgam nih. Oke ya? Langgam oke. Oke. Pindah ngarep pelan, cemplon Mas sing usung-usung ben cemplon. Boten kula sing mandap. Boten mengke eman-eman jenengan nek Eman-eman, ya. kula boten percaya kalih kanca-kanca kula. Kowe kok mudhun nggih krayan cacah bar malahan. Ngono ya. Anu to ganas-ganas ngono ya. Ini. Astabrata ya ganas-ganas to. Kamu pengen tahu bagaimana suara buaya? Bagaimana Mas? Selamat pagi sayang. Oh ngono to. Tak ning ndi? Nah, ngono se alon-alon. Niki ndelok ajar nggih Mas Akbar kula. Jos. Iki anu mik. Mic-nya Mas tolong mic-nya. Mic vokal diubah tak. Anu bantal sindenya dipindah napa mboten? Oh mboten musa. Oh mboten usah. Saged Apa nggih. badhe lenggah teng jaran? Ya. Mengko sing ngendang Mbak Renjel, sing nembang Mbak Yolanda. Wes pokoke kita kupas anu potensi-potensi malam ini. Masing-masing luar biasa. Ya, langgam mawon. Nggih, mengke sing kedua bacotne jaipongan ya Mas ya. Siap, oke. Oke, Dicek sik, Oke. suara kendangnya dicek sik. Saya cek dulu ya. Ya. Ini kulitnya saya cek dulu. Au. Kulit kendang. Oh, Mas kulit Akbar. kendang, iya, Sampean iya. Kok pikirannya ya? Pikirannya padha karo pikiranku. Ketatap untu Mas. Pikiranku padha karo Aku wis pikiranmu. bolak-balik. Coba, tak. Tak. Iya. Tak. Muni mboten. Miki. Anu di unggahne Mas. Heeh. Gen. Diunggahne miki. Iki wis Pun muni. pun. Sampun. Jajal tak. Pak Bambang. Ora sah. Tak ngono. Tak. Ya, deng. Dut. Wih. Duh, ya wis ora apa-apa. Penting didut Mbak Renjel marah mangkusan. Iso. Aku boleh merinding nih ya. Ayo iki yo tunggal ya. Lah ya apa toh? Mosok didudut cah kowe terus merinding. Lah wong ganteng iki Mas. Masa aku ndak kedut-kedut. Au. Lah aku kok ora ganteng. Aku kacek siteng nek ora anake Yumukilah wis ora. Yo, anu ya, langgam dulu. Podang kuning saja, langgam. Niki berarti langsung buka celuk nggih? Buka celuk ditampa kendang. Mengko rambah kedua engko ditibakne jaipong, Mbak Renjel ben apa itu bersama kur sama Mbak Yolanda. Ya. Nah, oke. Yuk, coba kaya ngapa? Buka celuk langsung kemawon Mbak Yolanda. Ya. Tepuk tangan. Iki putri yo iso ngendang. Adekno adikku SMP meteng.
tensi podang andudut hati kepranan ora mendem hatiku san saya gatra tak Yo. son pikan bulu tengah ayo Hey. Oke. ada Mbak Yolanda Mbak Renja Mas Meo ayo Wasik deh. bokongnya Mas Guyan jandok ya. Hey. Hey. Iso awan ning omah wis ora kerasa Hey. anggoleki sing tak sayang mungkin pikiran kamu goleki Hey. ora krasa Hey. iso awan manengan liya kangen tak sawah mencok ning apa kencana dari soko adonan sambil ngoceh Elo kae. Sleret ireng. tambah manis Ibu bunga. ibu bunga yang takon gandeng Ora bakal. Si podang. si podang andudut ati ketranan Oh, ae. ora mendem hatiku tan sayang So so. Terima kasih Mbak Renjel, Mbak Yolanda. Luar biasa Mas Akbar. Undangnya diambil Mas. Mm-mm. Sip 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 luar biasa. Ini sesuk wis dadi konten-konten, dadi Nggih. bahan konten dipedoti karo Alhamdulillah, wong-wong. YouTuber kathah Mas Ya. juga turut menyiarkan pagelaran pada kesempatan malam hari Iya, ini. betul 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 betul.